Iki berangkat kondi iki saiki. Iki mau bar ke Surabaya terus iki ning Jepara iki arep teko iki, Mas. Yo arep teko. Ya wis sing hati-hati. Dari Mbak Badar. Lho Mas Badar senengane lanang kuwi. Iki piye lho kuwi, Mas? Sopo sing ngomong ngono iki? Mbak Manara lho. Lho Mas Badar senane lanang ya ampun. Kabeh iki digebuk rata ya Man Badar iki. Lah iya. Dianggap kabeh kok dhek. Wes, Mas. Oke, Meh teko. baik. Hati-hati, sehat selalu, sukses. Wah, luar biasa. Wong loro kok padha ayune Mas aku. Pancen nggih wedok. Nggih kaya jambe sinigar tenan. Sinten? Wong loro niku lho. Wong loro sapa ta tuh? Ya jenengan Mbak Mintul kalian Mbak Mentol. Kula kalih jenengan to, Bu. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Mintul. Selamat malam wilujeng dalu Mas Akbar. Duh, jan Lama tidak bertemu. lama tidak bertemu. Iya. Jan padha kuninge lho, anu kebayake meh padha meh Lah mirip. yo, niki kunir basa nggih to? Kunir basa. Nggih. Nggih nek nika kuning Niki cerah. kuning tai nggih. Lah sapa sing ndang padha nimpal ngene? Nyun sewu nek Mbak Mintul riyen nate main di Woko Channel. Nggih. Sing gitu. Nek niku nggih kula ketutne perfilman lho Mbak Mintul. Niki? Nggih. Teng pundi? Sampeyan takok Mas Dalang. Sutradarane kula. Ini sutradarane kono lho. Sutradarane Sutradara, kula. kok sutradara. Sutradara. Sutradarane kula niku saya ikutkan film. Film nopo niku? Filmnya judulnya Siksa Kubur. Masalah. Aku kae dadi apa, Mas? Dadi mayite. Mayite. Sing suweksa ngono. Lah sing gotong ya wong-wong kuwi kok salah. Amin. Emoh. Innalillahi Aja wa inna Mas, Mas. Ora. Ben urip temin. Tak dongane muga-muga sehat ya. Panjang umur. Amin, amin yo. Mbak Mintul. Nggih Mas Akbar. Salam-salam dulu untuk para warga masyarakat Dusun Tinampuh. Monggo Mbak Mintul. Heeh. Selamat malam Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin sing jawab salam kula dongakne mugi-mugi sedaya sehat seger waras panjang umur. Amin. Mugi-mugi sedaya rezekine lancar. Amin. Kerjane lancar, usahane nggih lancar. Gitu. Amin. Sing wis duwe bojo, aja rapine. Sing urung duwe bojo muga-muga ndang entuk jodone. Contone dalange. Kalih kula. Terus aku sih no Mas Akbar, mosok sampean ape nglangkai aku kan juga pantes. Oh nggih anu nggih senior panjenengan nggih. Nggih, tapi wajah koyoke senior sampean. Min. Kok tak bilang Kayak kae. nyeluk min cecil asu. Gitu. Nek nyeluk Mbak Min ngono lho. Kok iso. Lah iki kan anakku kok. Lho niki no ibu kula lho Mas Akbar sampean mboten semerep to. Oh ya ibuke ya. Ibu lho iki. Tak men tak men. Tok min wis. Heeh, tak men. Piye? Mau baleni. Niki niku ibu kula. Heeh. Terus lek nyeluk manmin nggih mboten Apa napa-napa. tau dilangkai lho. Heh, Kok nglangkai aku barang. aku to, jane gum tau, tapi piye ya rasane dilangkai Mas Wah, Akbar? aku dhewe ora tau. Alah gayane kuwi lho, sing pojok kuwi lho. Masamu kuwi tak mbrukne cedek benteng lho. Sing Mbak mana Mindul, ibu? Nggih. jenengan niku umur pinten? Usia. Kula? Nggih. Kula 27. 27. Nek kula 24. Wow. Heeh. Nek nika paling 18 tahun nggih. Niki tasik 17 Mas Akbar, tapi diwalik. Masa wis 71 to? Aku kadang ya diwalik bareng Mas. Nah, ora penak nek ora diwalik ya. Ya. Ngapunten lho Mas Akbar. Ngene iki mengarai porno lho Mbak Mintul. Ibu kula niki pancen wonge tiange niku gatel. Oh gatel nggih. Nggih. Oh. Ya mbok biyu rawe mang. Lah wong ning sawah kaya ngono lho. Apa nggak aku ndaut. Weh. Anak mulai ndaut Mas buber kabeh Mas. Marani wong tebangan kok sampeyan, Bu.
Ayo tak ngekei panganan awakmu bareng. Tapi kula kaget karo ibu iki. Kaget. Ibu niku Nggih, kaget. Kula niku ten kamar mandi. Kamar mandi. Wonten ibu heeh. nguyuh. Nguyuh. Kula nggih ajengi nguyuh. Heeh. Basa kula sawang ngeten to. Bah lha kok ibu nyekel terong to Mas Akbar. Ngono kuwi jane celuken aku. Nek pas Yune kuwi nguyuh kok nyekel terong celukno aku tak parani tak geceke teronge. Alah Mas, Mas. Bayu. Terong kok nggone yutun lho Mas wis alum kok Mas. Ngene sapa? Ngene yutun aku blonjo lho Mas tak umbah. Kok ya kenal Yutun bareng Ya lho. nang kene iki. Dadi anu wis alum kan lho Mas wis. Oh, kenalanmu akeh ya ning Tinampuh. Lho anggit tamu pokoke sing kenal aku dadak. Piye to? Piye tok wis. Mas aku kok. Mbak Mintul, Nggih. yuk tumpuk. Dalam. Jajal tak tes, mau sindir-sindir satu persatu sudah saya tes. Merdeka, merdeka, merdeka. Kaya ngopo bengokane. Merdeka. Urung sapa to kok iso merdeka. Dijajah sapa kowe iki kok iso. Urung diabani kok iso. Aku iki kudu Mas nek ngene iki lho. Kudu ya. Nek rocah ganteng-ganteng ngene iki lho iya. Pengrawit Astabrata, Iki muda-muda semua. ya apa nek sing gender iki? Oh, sing nyekel gender niki. Oh. Prip. Jangan aku misonek. Kadose yo gene jenengan iki nggih mboten normal kok Mas Akbar. Sinten? Niki. Oh, sing gender. Nggih. Ning Ora patek kene iki normal. nek normal malah ditokne. Ngene lho Win. Walah. Bocah bagus-bagus kuwi nek wong aisu ngene iki. Wasu. Enak ora tersepona. Wing kuwi dudune duran normal. Iya. Jajal dites ya. Nggih. Mbak Mindul dulu, yuk tumpuk mundur dulu. Mundur. Nyapa ngundur-unduri wong-wong iki dadak. Ya maksudnya agak mundur dulu biar Mbak Mindul yang tampil ke Ya sak depan. tawar lek tar. Ya aja rono lho. Engko kejegulok lho engko. Jajal sapa Ya, Mbak Mindul sudah siap Mbak Mindul? Siap. Heeh, siap tenan ora? Siap ya gak ngene Siap, Mas ngene Akbar. Siti Rahat. Oh, siap. Gerak. Nah, Ngono. Wes, kowe iki baris per barise cocok iki. Lho kula mantan paski. Oh, paski nggih. PBB ngaten nggih. Nggih. Wah, berarti nggih dedeke postur tubuhnya sudah masuk. padha karo aku Mas. Ya paski. Aku ya pasca Pasca. Kok pasca? pasca panen lho Mas. Pasca iki wong-wong gereja lho pasca Mas Ya aku. ben nyapa. Yo, coba kaya ngopo. Ayo sama Mbak Mindul. Merdeka! Merdeka. Wah. Iya. Ki merdeka yang sangat sensual. Iya. Wis masuk Eh ya Mas Akbar. cacah wi kerih kabeh luwih muni ngono meng. Masa toh? Heeh. Mbak Mindul muni merdeka? Sik. Jajal. Kok ora padha to? Jajal Mbak Mindul. Merdeka! Merdeka. Lah nek kene ketok feminim, ketok centil-centil. Jajal. Merdeka! Merdeka. Oh malah kaya kirek. Aku enek sing kuat Mas. Mas aku kok. Merdeka. Merdeka. Iki jane ibu apa bapak to? Lho ibu apa bapak? Lho jenengan nak ruwe teng mriki to Mbak Mindul. Nggih. Iki nek awan ning omahe mudin. Engko tak omongi ora. Moden. Mudin. Moden iki gaene sing ndongani mayit niku nggih. Betul. Jolaya rupane kaya mayit. Hei. Perasaanmu piye? Mayit geben ngeletak ndiasmu kuwi. Mayit kok ngeletak. Mayit wis mati kok ngletak. Masa aku mudin. Jenengan percaya napa mboten nek kula mudin? Percaya Mas. Lah yo percaya to? Nek percaya berarti bener ngono lho. Tapi kok nganggo kaya ngene? Lah mbuh, lha piye kok iso nganggo ngono kuwi barang? Lah yo. Aku jane gak oleh ngene iki min aku. Masa gak oleh? Gak oleh. Gak oleh piye maksudnya? Gak oleh leren. Masa Bu aku. iki apa to, Bu? Sik, Mbak Mindul. Loroe. Tadi jenengan sudah salam-salam toh? Nggih. Mundur dulu sekarang Oh, genti. siap. Nah, Yumudin. Ayo, Tin. YouTube. Oh, YouTube. YouTube. Iya. Alah. Tang ting tang ting tang sayang anak. Biyo dolan to. Iya, wong-wongan sawah. Aku. Ayo salam-salam sih. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu. Iki didongakne Mas ya. Idongakne no. Yo didongake. Iya, no. Muga-muga sampune acara bersih dusun wonten ing Tinampuh. Agustusan. Agustusan kok bersih dusun piye to?
Wong ya wis suwek lho Mas, tuwek lho Mas. Tuwek kok suwek. Nggih sak samunipun Agustusan. Iya. Agustusan. Iya, heeh. Saged mengisi perjuanganipun para pahlawan ingkang sampun kapundhut. Heeh. Nggih dadi desa sing dusun. Heeh. Sing gemah ripah loh jinawi, Amin. Kerto lan Laharjo. Amin. Paringi panjang umur, sehat barokah. Amin. Terus rezekine lumintu, usahane lancar. Amin. Sing duwe anak sing sik sekolah ndadhi ngilmu sing manfaat. Dadi anak sing soleh lan solehah. Amin. Sing lara enggal dipun paringi saras. Sing duwe utang paringi lunas. Amin. Wah nek Iki dongane kok buanter men iki. Napa? Utangmu lah. Ya maksudnya bendang lunas. Bendang lunas. Ngoten nggih? Nggih, amin. Heeh. Yo tumpuk kali Mbak Mintul. Nggih. Niki sebelum menjangkah ke lagu-lagu, niki tadi ada permintaan dari panitia. Gitu. Ora ketang sediluk, Mas Akbar, Mbak Mintul dan Yutum to jenengmu? Yutum. Aduh, Mas aku. Yutum. Ya ya. Karo Yutum kudu nggelar ketoprakan judule apa wae Yutum, Bu? Jonggrang. Roro Jonggrang. Wah. Wong telu kudu iso Roro Jonggrang. Oke. Roro Jonggrange Mbak Mintul. Mintul. Padahal sing sitoke ke Bandung Bondowoso. Aku no Bandunge lanang kok. Oh iya. Bandung. Lah sing sitoke demit iki, Mas. Demite yu tumpuk. Kok sing bantu Bandunge. Walah, wong kacek 50 ya kon dadi demit. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye demit iso. Anu Mas, seneng aku tapi demit iso ndelok dengo-dengo lho Mas. Masa ta? Contone? Ya ndelok iki barang ta. Mas aku kok. Wis ya, jajar bertiga ya. Nanti dibimbing alon-alon, gak apa-apa. Roro Jonggrang, Bandung, Demit. Lah engko anu Apa? karo mbane Roro Jonggrang sambil demit. Engko nek pas Roro Jonggrang aku kok Dadi mban sik. Heeh, dadi demit mban. sampean kongkon. Oh ngono. Tapi yo double to Mas engko aku ya. Ya ya wis Abdul beli ya ya. Wis tuwek kaya kemaruk iki nyambut to. Kemayu kok kemaruk. Yo coba kaya ngapa? Jonggrang. Kene Jonggrang. Aja ijek-ijek. Darah maning ijek darah. Mriki. Wis kaya mirip gambar aku. Jonggrang. Apa Bandung? Jenengan jumeneng. Ngatek. Rene megah aku. Rene ketoprak ndodok kaya ketoprak lempoh rene. Lho. Iki anyar kok. Sik cepetno. Alon njerit ki mbok tekak kuwi no. Tak cepetne mau piye to? Rada rene. Jonggrang. Apa Bandung? Sampeyan rada rene aja galak-galak rene, Bu. Masmu wis dipateni bareng. Mas wis dipateni Suwuk. bareng. Jonggrang wong ayu. Apa Bandung? Weh, dapuk dadi Mbane no. mban-mban yo ngisor. Ya iya. Mban-mban lu ngisor lah. Lah aku nang ngisor gak katut digambar lho, Mas. Ketut. Ketok. Engko diketokne. Engko kamerane tak kon ngezoom khusus irungmu. Ketokno ya. Ya, lungguh. Lungguh. Sik posisine mban gak ngono. Lungguh, dingkluk. Iya. Wes dodok. Jeh. Terus tangannya ngene ndangak. Yo kowe sepeda. Kaya manut Jonggrang. Apa Bandung? Wis kasembadan dina iki tak bedah negaramu. Terus nyapa Bandung? Wah, jan Bandung anu sapa Jonggrang leh kelugat. Anu ndara pun madhep ngriki pas mawon rada mengo rono. Lah penyebabnya napa nek madhep rono? Anu uleng-uleng Mas. Anune apa kuwi? Welengi lelen. Keluk. Ulang-ulangi anu mambu ne. Ya aku wis tuwek lho Mas dadi rada Iya. roh bulet ngono maneh iki. Negaramu wis bedah. Prajuritmu wis padha mati. Mula manuta
jeneng sira Jonggrang tak pundhut dadi garwane Bandung Bondowoso. Pun purun. Aku emoh Bandung. Pindah posisi. Mas yo aku ya wegah nek tak. Sudi karo raimu sapa? Lah iya aku dhewe ya wegah. Aku arep rono kok dijanjangi to ki piye to ki? Ya mbane ngisor, empan kok ngadeg, empan kok ngadeg. Jonggrang Masem, engko tambah kok gak ya? tambah. Kowe dadi bojoku ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tiba aning kasur babut. Kowe ndak nyapa to wira-wiri. Entuk nimbane kok tak. Oh, iya. Bendarane kok tak. Kowe bakale tak mulyake. Aku emoh Bandung. Aja gelem. Kowe njaluk apa tak turuti. Aku tetep emoh. Kowe njaluk mudune lintang kang sarta rembulan sayekti bakal tak turuti. Hai. Ah gombal, gombal. Oh lintang karo rembulan kok didukne lah gombal. Mpun purun ndara? Ki emban sapa jenenge? Mban tumpuk. Iya. Jonggrang. Dengkulku lara tenan iki. Koklok. Sego wis dadi bubur, aku wis kadung kepanduk turi dasmara kelawan sliramu wong ayu, gelem ora gelem kowe kudu dadi bojoku. Weneh ana syarat bakal tak sembadani. Mang njaluk. Aku gelem Bandung. Nah, nek gelem kok nadane terus ngene lho. Aja cedek-cedek. Lah nyapa nek jedeg? Kuwi lho ora kenekan, Nduk, tak omong. Roro gelemi. Lah kok ora kenekan iki piye maksude? Kenek, kenek kok nggonku. Njaluk pitukon. Njaluk pitukon, njaluk syarat. Bandung gagah perkosa. Prakosa kok perkosa. Perkosa lah aku mendhian jadi perkosa kok. Sudi karo kowe sapa? Lah iya aku dhewe ora kere kok dadak. Mas, Aku Mas. perkosaan Bandung. Lho. Kowe njaluk pitukon. Kowe njaluk syarat tak sembadani. Aku dadi wong lanang saguh mujuti apa sing dadi syarat? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono Bandung. Bebonone apa? Kowe kudu ngkeki syarat, emban tumpuk kudu ngkeki syarat. Aku gawekno bayi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Syukur weh, sapa gak? Bazi semengi dadi dobol. Aku sepisahne lerenku setengah jam. Lah iya. Kok iso bayi 1000? Tenang Bandung, nanti tak belikan vitamin. Nyapa? Kayak wis tau ae. Padahal rung tau mambu wedokan lho wi. Urung. Lah Poro nyitem Urung Bandung Bondowoso rung mambu wedokan. urung ning Bandung Bondowoso urung. ning kapanan iki wis tak amboni. Aku ngambung kuwi kae. Mas aku. Saliyane bayi aku ndak iso nek bayi. Candi kok bazi. Lah iya to. Oh candi. Candi. Aku gawekno candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi Bandung. Cacah pira? 1000. Sewengi. Sewengi. Kudu dadi. Kudu dadi. Momo 900 gak itu? Mboten entuk. 900 loro? Roro kok ditawa to. Wah, roro kok 1000. ditawa. Payah. Kowe njaluk apa su? Aku njaluk susu. Kok iso njaluk susu lho? Lah memang njaluk apa su? Njaluk susu. Wis, kowe njaluk candi, Candi. sewengi kudu dadi cacah. 1000 sewengi kudu dadi. Wis, mlebu sik. Ki anu, duduk sana dulu. Anu Jonggrang. Ngetekene ra apa-apa. Nah, duduk situ dulu. Candi sewengi kudu dadi ora ana sing bisa tak jaluki tulung kejaba mung kemayan utawa jim setan sing tak upakara sing tak upen. Setan rene jam setan. Terus Sampai nang ngene ae ya. Eh. Ya. terus Ora sak ngugone kono ya. setan. Ora. Setan. Ya. Setan. Setan diceluk. Ora sak digu. Wayahmu metu. Sampean ngomong. Lu wis omong wit mau kok iso. Oh. Setan. Apa enek setan kok melumpat-melumpat ngono. Setan. Setan kok ayune kaya ngene lho. Boyo. Setan. Ki swara lanang kok wedok. Lho. Ya lanang. Pomo lanang piye lanang? Wonten dawuh sinuwun ngono. Oh, kuwi lanang. Nggih.
Nek wedok. Wonten dawuh sinuwun. Mas setan wedok ya, setan wedok. Wonten dawuh sinuwun apa badhe kula dulang malih? Setan kok dulang, setan iki ngadeg. Setan kok ngene to. Setan ki ngene lho. Dikai. Blagone sapa blagone? Nganggo. Nyapa kok budeloki? Digoro. Lah. Lah nek ngene setan tenan. Wonten dawuh sinuwun. Aku setan. Sapa kan karo setan? Aku njaluk tulung karo kowe setan. Tulung iki kula omahku kono kae. Jenenge tulung. Maksudnya minta bantuan. Oh, ngaten sinuwun nggih. Aku minta bantuan wujute wong wedok sing tak tresnani sing jenenge Roro Jonggrang. Kok udan to? Kok udan? Ora apa-apa kuwi vitamin. Vitamin Aja ngremehne idu lho. Kowe aja ngremehne idu. Itu nak muni awet sorene ra enak lho. Kok ngremehne idu? Wong iki nek angeli nganggo idu. Nggih mun menapa kula idoni. Maksudnya nglebokne benang lho. Nggih. Kuwi ngures mesti. Ngeres. Nggih sinuwun. Wong wadon sing tak tresnani sing jenenge Jonggrang gelem tak rabi ning gawe syarat Candi Sewu sewengi kudu dadi. Oh ngaten. Upama aku njaluk pambiyantumu senjata pitulungan tombak kenceng saka kowe ngono piye? Oh jaran dawuh panganan dika sinuwun. Kok jaran dawuh? Sendika dawuh. Lah nggih jaran dawuh panganan dika Gusti. Jaran panganan kuwi to. Sendika dawuh pangandika paduka. Nggih paduka sinuwun. Nah, kowe iso ngewangi aku? Saged dereng kalampahan, mboten saged mbok menawi saged ngrewangi kuwi to. Iya. Iya. Iso tenan? Nggih. Wateken aji japa mantramu pujanen candi sewengi kudu dadi bantu nemaku Jim. Niki kantun sak telon. Kantun sak telon. Sak telon iki piye? Kekuatan kula. Jen iki ora iso entek kekuatane. Wis tuwek lho Mas. Setan iki ora iso mati. Aku nggawe botol 5 leren 2 dina e. Padha kaya aku mau pisan leren setengah jam. Lah iya. Ngawut temen. Ngawut dhewe iki. Ngadeg yuk jajal wateken aji japa mantramu. Ki anu, Mujo. Ngene iki. semedi, Meditasi, yoga. Yoga. Angko mbok inceng kok. Ora. Meditasi ini karo ngadeg ben ketok kaya sekti. Aku kok dadi tenan kok. Ora. Duduk. Iki kesek wale iki tetan. Ya ora apa-apa ngono. Tak gen. Aup. Maca mantra sak isomu. Bajiret. Yuk maca mantra sik. Kok gur melet-melet tok iki kapan dadine lho. Lambe umi-umi wis sirit. Jare kan japa mantra kok. Oh japa mantra ora. Diwangi-wangi. Iya. Gagap ae. Iya. Ngapunten Jim, ngapunten. Kuwi mantra opo? Candi Sewu dadi tenan. Matur nuwun. Sama-sama, Bos. Nyonya, iki nggonmu e. Jonggrang. Au. Piye Wis. Bandung? Kowe Wis. wis menuhi syaratku. Wis ndak puja wujude candi suwengi kudu dadi cacah 1000. Coba etungen wong ayu. Rada rene. Di Bandung. Niku jenengan itu Ndara Putri. Enten apa mboten? Aja mlayu-mlayu, bocah iki dikon kecer kabeh yo ngene iki lho. Aku mah Bandung. Kowe ngapusi aku. Lho, Kowe lah ngomong, wis mbok etung apa durung? Ditung. wis ngitung. Aku pinter matematika. Wis ditung 1 2 3 100. 100, 200, 50, 600. Dewi enek sing candi Iki gur 999 Bandung. 999. kok sangang to? Lah piro?
999. Wis mbok hitung kabeh urung? Wis tak hitung kabeh Bandung kowe ngapusi aku. Lah iki lho, iki lho candi iki gak mbok hitung. Pun kateten ki wong nggih. Menika sirah Bandung. Iya, iya. Heeh. Pun kateten nggih. Dadi kurang siji nggih. Kurang siji aku emoh dadi bojomu. Lho, kurang siji mbok yo dimaklumi. Gak iso Bandung. Bener mboten purun. Roro Jonggrang harga diri lebih tinggi Bandung. Korting. Gak iso. Lebih tinggi kono daripada awakmu. Lho Drong kacake sak moto. Kowe mau ngewangi aku iso. Lah meng dadi demit to Mas. Lah iki wis dadi mban kok ya iso. Oh iya dadi ban iya, heeh. Iya. Piye to wi Sutradara? Kowe ora gelem dadi bojoku? Aku ora gelem Bandung. Kanggo cangkepe Candi Sewu kowe sing dadi cangkepe Candi Jonggrang. Haup. Wis. Mun. Bar. Iki wis dadi candi dikapak-kapanis. Manut. Mantai wong dadi candi. Monggo kanca-kanca ingkang badhe ngecek candi. Perkosa aku Bandung. Wis. Oh wis to. Wis. Wis kok. Iya. Terus Berharap iki dijunjung. gedenge Rara Jonggrang. Ndak. Enggak. Ndak, wi menggur anu permintaane nggur anu kok. Apa kuwi? Drama. Heeh, saiki merdeka wae, Mbak kok Mbak Tumpuk itu. Wong wong nek wis kadung cedhek aku no mangan sing diceluki ya aku kok dadak. Mbak Mintul, ayo kanggo pambuka Nggih. salam monggo bebas merdeka. Nggih. Ayo. Oke. Nyanyi apa? Monggo, Mbak Min. Musik ya kena, musike wis dicawiske. Ya, Nah, napa semayanan Mbak? karo Treskono. Heeh. Oke, masih bersama Asta Brata Logi. Iya. Suka. Iya, ini juga bersama Mbok Detem. Tumpuk. Tumpuk. Meting aku nak kleru-kleru. Tum karo tem yo gak adoh lho sakjane. Ya nak tumpuk ya tempat tempat makanan bisa. Ora tumpuk. Ya tumpuk. Lek tem Tempat makanan. tempat ora pas no, mateni kau. Tem Wes aja mbok pikir, aja mbok Tempat. pikir. Mengko Gak usah sesuk dipikir. ora iso budal mudin mengko. Berarti Yo, berarti. apa lagunya? Bebas merdeka untuk Oke. Mbak Anu, Mbak Ayo Mintul. Mas. Heeh. Satu tembang spesial. Mbak Mintul istirahat dulu, minum-minum dulu. Kene, Diselingi sinden-sinden Asta Brata ya yu tumpuk. Nggih. Ya Ya. tumpuk ya pengen nyanyi loh Mas. Anu. Anu Dek Sinta karo Mbak Pesek tak aturi jumeneng bebarengan. Ayo Dek Sinta karo Mbak Pesek, heeh. Sepoti sing slindro, Cok. Heeh. Coba kaya ngapa? Yuk. Wilujeng dalu Dek Sinta. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Sri Pesek. Nggih, wilujeng dalu. Wah, luar biasa. Iki minangkani pamundhut saking panitia wau wonten ingkang nyuwun podang kuning. Heeh. Dipun pinangkani nggih Dik Sinta kali Mbak Sri Pesek. Nggih. Ya, nganu langsung buka celuk, ning dilanggamke luwih dhisik. Ya, Gonggo Mina. Dilanggamke Gonggo Mina terus mengko lagi didangdutke cara sragen. Oh iya, maka yuk Dik Sinta karo Mbak Sri Pesek podang kuning diaturke para panitia sumrambahipun para warga dusun kang mapan ana ing tinampuh. Ya, dados coba kaya ngapa? Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggo leri sing rasaya. Bang-bang minder anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi.
tambah manis bunga yang lakonnya Matur nuwun ya. Ya. Mbak Mindul karo Mbak Tumpuk ngadeg neh yo. Aku anggere wis lerene niki ngadeg yo gak apa-apa. Iya. Ibu kula niki lenggah niki nggih pun ngadeg kok asline. Wong trayu ndek kok yo iso. Lenggah ning ngadeg. Ayo apa lagu sing angka kalih Mbak Mindul arep ngaturne apa Merdeka mawon. Oh aku. Ano. Aku demeng kok dong dadi Niku ngancani mawon. Napa Mbak Mindul, monggo. Heeh. Arep ngaturke napa, monggo. Heeh. Ayo Mas. Oke, heeh. Yo. Barengan tabrata lho. Iya. Isone napa niki HR? HR Audio. Terima kasih. Yo, coba dadekno Mas. Heeh. Yuk. Monggo. Dijogeti lho yu Tumpuk. Injis. Wah, dadi demit tak. Demit sing iso joget. Yo nyuwun sewu nek wong ngingeti aku cat katon cat ora ngono. Yuk. Wis yo wis hang dibreken opo karosa wis yo wis dong riko beker sing Mas Akbar, mboten tumut. Ya teman-teman ya. Ayo. Ora ono Mas Akbar. Ono. Disusul Dek Beatrice, Mbak Aulia kali Mbak Yopika. Jangan duduk dulu Mbak siapa? Mbak Mindul buat penutup. Kita gayengkan malam Oh, ini. siap. Bareng-bareng. Yuk, jumeneng yang saya sebutkan tadi, Sepoti Cok. Yuk. Hey. Saking warung Ebes Kidul tinampuh nyuwun lagu Tombo Kangen Ninggal Katresnan lancar rezekine sehat selalu Mas Den Akbar. Anu ya, yang bareng-bareng kur Tombo Kangen ya. Anu gerakane manut Mbak Mindul. Ayo dipandigani anu Mbak Mindul di Oh nggih. gerakannya. Melok Mbak Mina engko nak teror aku mamoh kabeh. Yuk langsung digarap kanggo penutup season limbukan. Yo coba kaya ngapa? Tombo Kangen dados celorot.
waktu kita bertemu kembali nggih. Siap. Terima kasih. Donga napa kanggo dusun tinampuh? Ayo doa sekali lagi yo. Dongane mugi-mugi desa niki dados desa sing pemaripah lo jinawi. Amin. Kerjane lancar kabeh wargane. Amin. Sehat seger waras sing penting lan sehate to Mas. Amin ya rabbal alamin. Oke, ketemu next time ya Mbak Mintul nggih. Siap. Duk, piye Yung? Ayo nutuke lakon cawe sesaji kang sinuwun mesake sing dadi penikmat lakon. Ngono ya Mak, ayo tak derekke. Yuk surak sempiang bareng tumandang ya. Koko Prabu, kula ingkang sowan. Mongko kandining tumuwuh salame mung ngawasi eling lukitaning alam kadiwedyaning dumadi supardine sangsaya ya iku pangreksaning urip ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita tak waspadakake iki tekane adiku saka negara Trigarta Prabu Susarma ya Prabu Susarman padha becik sak tekamu yayi mapan ana ing negara Ngastina kene. Nggih Koko Prabu. Awit pangestu paduka Koko Prabu Duryudana niskala lampah kula mboten nyandung alangan setunggal menapa.
Kabareng kula ngaturaken sembah pangabekti tondo pengaji aji kunjuk Koko Prabu Duryudana. Yo banget panarimaku. Banget panarimaku akare yo bombong jroning mikir Maragagi. Maragagi para tamu katon sumengko pengawak bojro. Sigra kang mawa gito kang amangku gati. Ana apa Susarmo? Lho niki. Sakmenika wonten kabar ingkang hanyeng semaken dados Koko Prabu. Ingkang magepokan kelawan negari Wirata. Wirata ing dinten sakmangke sampun kelangan kekuatan. Wirata sampun koncatan kadigdayan. Ibarate macan kang tanpa siung, gajah tanpa telale, ula kang tanpa wisa. Awit menapa? Awit kekuatan negari Wirata sampun ludes keles. Niki menika Raden Patih Kincakarupa dalah rupa kinca kang sarta Raden Rajamala sampun dumugining pati Koko Prabu. Mangkono Yayi Susarmo. Lho niki. Lah banjur karepe Yayi Susarmo kaya kepiye? Koko Prabu, ratu menika sinebat Gong Binetara menika ratu ingkang jembar jajahane. Menapa paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin hanglar jajahan. Jalaran sampun disekseni jagat saisine. Negara adikuwasa menika wonten jagat menika namung kalih setunggal, negara Ngastina, angka kalih negara Wirata. Yen to paduka Koko Prabu Duryudana kepengin Ngastina saya menjelo. Ngastina tambah kondang, tambah kuncara kedahipun paduka saged nelukaken negara Wirata. Mumpung menika negara Wirata mboten anggadhahi kekiyatan. Mangke kekuatan saking negari kula Trigarta sagah manunggal dados tunggal kekuatan kelawan barisan ing negari Ngastina. Mangke negara Wirata dikepung. Negara Wirata dirampit dados kalih. Saking ngajeng barisan Trigarta, saking mingking barisan negari Ngastina. Mangke mboten nganti suruping srengenge Wirata saged rata kelawan bumi. Ajak resang ngapirang urinangkul ginempit gempit. Dosa ngarep naning bawana. Hing wilatalah. Trontong-trontong pepadang tumrap Duryudana. Negara sing kuat ki aja nganti loro ning siji ya kuwi negara Ngastina. Saka eguh prati kele Yayi Susarmo Wirata kudu dibedah. Pun Paman Harya Sengguni setuju nggih. Kados pundi Paman Harya Sengguni? Loro gawe. Menyelam sambil minum air, sepisan ngelar jajahan ingkang angka kalih goleki buron laron nuwun inggih punika para Pandhawa. Nek diitung nalika para Pandhawa kalah main dadu biyen 12 taun mapan ana ing alas Kamiyaka menika sampun kelar, menika sampun paripurna. Ning setunggal taun kedah umpetan ana salah sawijining negara. Yen Pandhawa durung nganti setahun umpetan ana salah sawijining negara kok wis konangan meneh, tegese Pandhawa kudu mbaleni dadi wong buangan maneh jroning 13 taun. Ngaten Paman. Lakar kasinggihan anak angger. Sinuwun Yayi Susarman kepriye? Menawi Wirata sampun kabedah, kula mboten badhe nyuwun bondo donya sepeser kemawon. Nanging ingkang kula suwun muhung setunggal inggih menika Putri Boyongan. Putrinipun Prabu Matswapati sekaring kedaton negari Wirata nuwun inggih ingkang awewangi Dewi Utari. Iya Susarmo, pamutahmu bakal tak sembadani. Sarujuk condong rumajang. Menawi mekaten mugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih.
satemah ancas kula lan jengandika Koko Prabu Duryudana saged kasembadan. Badhe kula bidhalaken wadyabala kula saking negari Trigarta. Manunggal kekuatan kelawan barisan negara Ngastina. Senika ngestaken dawuh Koko Prabu budal dina iki sesarmo. Umrih kang bala lumares budalen pramadya kuswa warna